layung-layung atiku layang tresnaku nganti pilu. Ganesa tak angen-angen tumeman saya angles ya tansa cincang kapirang terang ketemang nganti pilu setiamu tak antuk gak lama yang awalnya terlalu ya setina bos tak tenggak seminggu gak ku nunggu sesasi tak anten janjimu marah Mas Sugi setahun dinteni kandhani yo jan yo ra umum pokoke lamang malon e yo anti moro ning omah lho Mas lama kandhani kok eh anurin helm para penmu nek pengen akeh kok neng ngene bayan panti iki lagi duwe akeh yo iso nglayani akeh 10.000 entuk akeh tenang wae yo oke nyet bareng supaya ning enggak ho asik. Sebab nuwun Pak Bayan.